Ayo katongno butimu. Yuyut Rekototama. Ora susah kowe pamer kasekten ana ngarepku. Ayo minggat. Gelem bali gondol anakmu hilang nyawa. Out. Ya. Wah, kian. Out. Ah. Out. Wah. Ah. Wood. Ah. Ah. Ayo katongno butimu, Barat. Out. Oi. Wah. Oh. Oi. Oh. Out. Whoa. Dedrek perang rame. Tungguling jemper nenggih Prabu Balya. Lumawan Bathara Rekototama ya Bathara Yuyut ingkang wasani seganten. Labet ketaman pengabaran. Geni panas mulat-mulat nganti bisa gawe umoping Jalanidi. Kathah buron toya ingkang samya pecah. Nanging mangke ana kaelokan ana ingkang kumambanging warih. Anenggih Sang Hyang Tunggal ingkang binadhok ngalun duk rumuhun. Pungun-pungun Bathara Yuyut ya Sang Hyang Rekototama. Dupi mulat Kang Pramana Jati. Sigra sinaut Sang Hyang Tunggal. Mundur sikra kyana patih ngundangi wadyanira. Nun mangke rumiyin kepango kula badhe Wilaganda jeng ngandika menika sinten? Menawi ndangu jasad kula nami kula pun tunggal. Jeng ngandika menika sinten? Kula menika tetungguling jim ingkang ngreksa seganten sawetahipun menika. Nami kula Rekototama inggih ratuning Yuyu. Inggih winastan Sang Hyang Yuyut. Mekaten Pukulun. Kenging menapa jeng ngandika kisanak lajeng kumambang wonten ing toya seganten binadhok ing alun. Estunipun waleh-waleh menapa kula nedheng mertapa wonten gisiking samudra nanging jebul wonten toyaning seganten ingkang lumarep ing dedharatan satemah
angebat anggen kula tapa brata kula katut kasempya ing banjiring alun. Satemah kula mboten saged ebah senadyan budi nanging tetep mboten saged krida kula ngawonaken dhateng galak ing ombak ing seganten. Nggih, pancen kapara nyata bilih seganten wekdal sakmangke kados mumbul badhe ngelem daratan. Malah kepasang yogya katuju ngenu menawi paduka menika Sang Hyang Tunggal. Mbok inggih wonten suka liyaning penggalih paring pitulungan dhateng kula. Menapa ingkang saged kula aturaken pukulun? Wonten setunggaling jem tetunggul saking negari Pirngon naminipun Prabu Balya. Ingkang badhe ngersakaken yoga kula estri nami Dewi Rakti. Inggih Dewi Rekatawati. Rene nyatanipun kula mboten remen dhateng lagak lagon miwah lelagyanipun lan ugi anak kula ingkang dereng anggadhahi prentuling raos tresna. Mila kula tulak panglamaripun wekasan mboten trimah raosipun Prabu Balya lajeng gempur kayangan kula ing seganten mriki. Ngedalaken pangaribawa panas ngantos kathah mina-mina jroning samudra ingkang katriwandan. Menawi mboten ninggal pikantuk pitulungan tartamtu kados kinebat dewaning Antaka. Seganten menika umup mawalikan. Mila Sang Hyang Tunggal kula nyuwun gungan dhateng Jengandika. Wonten suka liyaning penggalih paring sih kadarman pitulungan dhateng kula nyirnakaken nyingkiraken ratuning Jem Pirngon nenggih Prabu Balya. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang alis risang mawe gandrung. Oh, inggih pukulun menawi tetela mekaten jumbuh kalian pitulungan paduka dhateng jasad kula sampuna paduka pukulun mitulungi dhateng kula mesti kula kewala sampun wangsul dhateng ajal kamulan kula. Rening kula sampun ugi nampi pitulungan sih kadarman paduka kula badhe nyendikani dawuh paduka. Kula atur lenggah sekeca kula ingkang badhe ngendharat mestakanipun Raja Balya. Bombo. Sekar kambut. Cangkemmu menengo. Sapa kowe? Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal aku tahu krungu. Kowe tedhak turune Sang Hyang Wenang. Putune Sang Hyang Nurrasa lan Nur Cahya. Dasar kepara nyata. Jem Balya saka negara Pirngon. Kowe mentengel ana kene arep ngalang-alangi sedhaku nggonku bakal mondhong anake Rekatatama. Pancen aku serayane pukulun Bathara Rekatatama. Ayo boyongen Dewi Rakti nanging langkaana batange Sang Hyang Tunggal. Wah, gaglek ya. Hot.
Hutba. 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 Ayam mutiar kowe. Ayo le. Hai. Panoks maning jajilaknat Raja Bali apa-apamu isih urip parat sumurupa Sang Hyang Tunggal dudu wingi sore aku wis mangan gempalaning jagat iki apa-apamu ora sronto atiku pengin boyong calon bojoku sing menor-menor lepasi jemparing dadal tak sembah 10 tahun kowe parat Waduh Gusti, wah mati aku. Waduh Gusti Prabu Balya ngemasi. Kanca rowang para jim. Ayo padha lunga negara Piringon Sebedah. Mapana ning negara Ngajrak kuwi papaning jim. Sendika monggo Raden. Soroting pandam sumulamandang jroning pasareyan menani wadana katon remu kalingan ngangrangan tiah manahen kong sumungkem kuling om Aduh, sepinten to bombong bengeng manah kula dene semanten pitulungan paduka Sang Hyang Tunggal. Inggih, Sang Rekatata dawah sami-sami. Waduh, nanging menawi kula lan yoga kula Rekatawati inggih pun Dewi Rakti menika mboten pikantuk sih pitulungan paduka Sang Tunggal. Kinten kula ing mriki sampun remuk bubuk dadi rempon. Kula namung sakdermi nindakaken jejibahan jer sedaya winengku dening Kang Muruping Gesang Pukulun. Iya. Namung sampun kesesa kondur keparenga lenggah wonten ing kayangan kula ngriki. Wigatosipun menapa?
Pale-pale menapa kula badhe atur pasugatan ingkang boten sepintena wujudipun inggih menika anak kula estri menika boten kentang kanthi nalangsaning raos kula dene ing ngatasipun namung yoganing Jim Yuyu ewa dene dipun sugakaken kunjuk wonten paduka Sang Marting Bawana Sang Hyang Tunggal. Mbok inggih wonten keparing enggalih nampi pasuwitanipun anak kula. Remi rem kembang papang teratebang rerayungan lung melengkung lengkung tumlung rumambating liyan mawe semu kang mawuras karya sengsem kang tumingal ngantos kula mboten saged ngucap pukulun nggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan namung menapa mboten badhe gelo ing tembe wingkingipun sababipun menapa pukulun Sang Hyang Tunggal estunipun kula menika sampun mboten jaka malih lho liripun kula sampun gadah bojo inggih menika Betari Darmani atmajanipun Sang Hyang lajeng kula sampun peputra 3 cacahipun ingkang sakmangke mapan wonten ing Kayewangan menapa mboten badhe cuwa ing raosipun putra Jingandika Yayi Dewi Rakti Nduk Rakti kula wonten pangandika ing dawuh Rama Ger, aja kurang pangapuramu ya, Ger. Aja kurang pamengkumu. Pun bapa wis kebanjur ngaturake ucap ana ngersaning pukulun Sang Hyang Tunggal iki nyugokake kowe, Ger, nanging prantine pukulun Sang Hyang Tunggal paring dawuh lamun wis kagungan putra 3. Tobat. Kula mboten napa-napa, Bapak. Piye? Diwayuh dasare sing ngepek bojo kowe wis kagungan putra 3 cacahe. Apa menika lho Bapak, mboten menapa-menapa. Nadyan sampun peputra. Katresnan menika ora uruping jiwa luhur ta Bapak awit wiwit kula ningali kridanipun Sang Hyang Tunggal anggenipun tetulung dhateng paduka lan kula raos kula sampun kejiret rasaning katresnan Bapak mongko rasaning raos tresna menika mboten mikir menapa kewala wontenipun inggih namung tresna lho Bapak duwe bojo tur anake 3 mboten menapa-menapa saestu malah menawi ngaten menika rak malah sampun wasis dhateng kridaning sanggama to Bapak. Anakku nggih anakku wong ayu. Dadi kowe gelem dipek karo Sang Hyang Tunggal. Kenging menapa kok mboten purun batobat priyantunipun nggih dereng sepuh tasih ganteng kados ngaten. Bah bagus bah. Kok omonganmu iki kaya wong endi yo? Bah beh.
Bopo. Kowe gelem tenan ini? Inggih ngestaken dawuh Batobat. Bukulun wonten menapa? Anak kula sampun sumadya nadyanto kamaru lan paduka sampun kagungan putra 3 cacahipun nanging mboten dadosaken sabab anggenipun anak kula badhe leladi dhateng sing ngandika Bukulun. Sang Dewi apa temen kabeh mau? Inggih. Piye? Aku rapati krungu. Mbok nyedak to, nyedak. Nyedak lho. Apa menawa kula isin? Tak isin barang ayo, nyedak. Piye wong ayu? Batobat Bukulun. Nuwun dawuh paduka kula sagah leladi dhateng paduka Bukulun Sang Hyang Tunggal. Batobat lahir tumusing batin. Inggih. Lila tenan. Inggih saestu. Lah mbok kula dipun boyong wangsul dhateng kayangan dipun dadosaken setunggal griya kalian mbok sepuh kula ngimbutin menapa-menapa Bukulun. Wong ayu tenan. Iya. Bukulun. Wonten menapa Bukulun? Ih, kula ngaturaken genging panuwun. Menawi mekaten dinten menika kula dhawuhaken. Nampoyo Cap kacarita lumereking wanci gumliring mangsa kala kaya wis anekane nenggih menika ta warnane ingkang samya jejodhoan Sang Hyang Tunggal miwah Bathari Rakti ya Dewi Rekatawati. Tatan pegat nggenira sih siniang siang pantaraning ratri anggenira tansah amangun suka parisuka handum kabagyan sinartan janji madu manis sing ulat ngandi parane wong jejodhoan tumetes ingkang tirta nirmaya binarengan wirayating dat sigra garbini Sang Dewi Rakti ya Sang Dewi Rekatawati sacandra rong candra telung candra nganti nawa candra dasa hari petangane wancila ing punang jabang bayi hambabar kaelokan jagat geter pater dedet mangirawati ngakak gugur agraning arga agra pucuk arga gunung gogrog pucuking gunung samudra kumocak kadya mubaling daratan toyane kaya ngelem gunung. Apa to wananing gara-gara kilat atit sautan kang kadhi mangkono nenggih
arsa jumedul titising wirayat dat atmajanira sang yang tunggal ingkang mijil saking Dewi Rekatawati sang Dewi Rakti yak langse Gumbala Giri kagyat Anjala sang Dewi miwah sang yang tunggal dupi datan wujud janma manungsa miwah datan wujud bangsaning dewa nanging wujud bunder saantiga pindha sesotya sumorot sinartan swara jemegluk ing awiyat Nadyan sile papa piyong kakini